más a la lechuga. El meañar. Model helm Jeep X terbaru. New. Warna ireng dop kaya sing pesen. Atau Mas. Kosong toh. Kosong Mas, di sini. Kosong. Pakai sini aku bajul. Bajul Mas di sini. Ana bajul Mas. Orang Mas. Wis apit sok matane. Kaya. Lah. Gas helm Jeep X new model kaya wonge sing duwe. Ireng dop. Padha ta rupane. Jelas to Mas. Iya Mas tarane niku. Ya salah Mas iku Mas, pantes ora Mas. Sing ora Mas bakanten kuwi to. Helm le. Ana le helm. Wis rasa kenyek. Iki Mas, ganteng ora? Rapas, rek, rapas. Elek ya. Kurang kuat tuku, kurang kaya, kurang miskin kok arep tuku helm. Kok bonus tok le? Iya. Enak bonus topi, guys. Helm terbaru. Serce guys, masa sih anyar. Lha jamu pecuk pesen ukuran L. Iya, Mas. Pira men iki? Ora kuat tuku. Cek, Mas. Bermerek lho, Mas. Merek lho, Mas. Padha sing nang omah. Kuwi tak amot. Klik. Ngalas, guys, ndak dalan celeng. Malu. Yo. Cok kok iso, Cok? Ngatane. Iso ya pinter, Mas. Wong ki angger gelate. Angger didol yo ora iso. Iya, aksi teman kita. Si Rasa Huak. Piye lo, cang cang. Terusan sepeda Mas mukul. Wes.
Angkres. Angkres so. Angkres so, angkres so. Terus liwat kono mugarane lho. Ki metu kono. Kuwi lengi wong kuwi anak tebus kono. Nyanti sepeda ya. Atan ya. Lurus, lurus. Iya kayak domblong eh. Ayo. Ayo. Aku carry lo. Lah yo ora iso lo. Nanti aja. Mencari medan buat upacara bendera Hari Kemerdekaan Indonesia tanggal 17 Agustus yang ke-75. Mencari tempat, guys. Enak ya tempatnya? Sejuk tempatnya. Sejuk. Ngger kono pedahku mang lho. Kok kono kene. Orang pintar kok. Cari ancang-ancang. Oleh raga dong. Indah cong, iki cong. Pi mas ngetarik melaku ki mas. Surupe to mas. Berhenti gusi suka tendak rodalan. Padahal no celeng ya cong, iki cong rupamu. Cuma iki jalan kepenaan mas, ganggu. Iya, dia celeng nggak kowe. Kawasan dong kok. Puncak. Puncak Gunung Cilik, guys. Lah Mas sing ndiro? Nggih. Masuk ning kene. Laku. So, kok penekne kuwi iso dhuwur. Iya, penekne kuwi. Oh, ditalekne pinus kuwi to. Heeh. Pondang. So yo dhuwur iki. Tenan. Penekne oke. Sopo? Bolot. Iya. Dirane piro? 8. Bolot sik marot kambil iki. Anu, ngidul. Aku kadang ning pom tak celuki ngidul. Aku nengkom. Sing ngetre lewangi gas. Jalek. Wedare lek. Ya dadi sak-sak lek.
aku ki arep rodok ilegal rodok sugih lek. Lek wis sugih aja boros-boros. Kok paling miskin. Iya. Firma gak tetep kaya. Aku oleh mawar aku pinter. Kulino ngene lek. Rokok aja sampe nggowo omah. Lek pengen di order sing ora kaya. Ayar ngono. Iya kudu. Ilek. Luwen ya kampung takone keri rokoke. Heeh, iku tu alasan 1000 alasan. Alasan. Ah, rokokku keri kesusu mah metu. Utuh. Haji ping 7 barang bature pisan urung. Lah iso mangan di trek. Iki sih pisan kepatan sih iki. Yo lek. Di. Kepra ngemplak. Kan di kan di lho rokok gede. Salah gede lho kaya siki wisan. Ada yang ngopi mana ini? Ya kaya. Iya. Siapa yang lelah karamu? Sekarang masuk. Saya kesel mandi ya. Apa kan dek? Sudah. Hati nelek. Ngetril mas, lagi seni ngetril. Iya mas, mas. Iya mas, tak beda mas di sini. Adi sah. Tuh mati mas. Ayo mas jalan deh, mau ngadu. Minggu bermar, saya sekolah. Minggu roh, saya sekolah.